Kapake Werkudara. Aku njaluk urip berkat aku jarep momong anak putu. Yen pancen urip ayo tukang mapan tambak sela sing picak dituntun sing lempoh digendhong. Kaili slamete ana ing desa Tambak Sela. Wahyuning katentreman sing tambak sela ayo. Iya aku njaluk panjruk titi mangsane negara Ngastina Kapolya. Janarya Werkudara Sang Bimasena karsa mateka Dreseti Angin satemah saka lor baling aras saka kidul baling idul saka wetan baling etan saka kulon baling ngulon kari tentreme karek ayome karek slamete ana ing kraton Tambak Sela ya padukan Tambak Sela tansah pinaron gemah ripah loh jinawi kerta tata miwara harja Narapraja sak kawulane tembang rakyat sak perangkate Allahumma Begek sadulita Doli anakku Bagong paripurna tumuning wahyu katentreman ya wahyu jayaningrat wahyu tejaningrat wahyu maningrat minangka tentreming jagat Tambak Sela mbok menapa wae ana lupute nggonku nyemaran nggonku Bagong mantu-mantu aku nyuwun piring samudra pangaksama ewadene ingkang kurang nuju prana sepisan malih muga wae aku tansah nyuwun muntri samudra pangaksama wae muga wae tansah pikantuk berkahing para nabi saka patwalis kajang cakal bakal desa Tambak Sela panyuning keluarga agung tansah kinabulake marang Gusti semono uga kowe ya Gong ya apa sak bali saka kene para gangsar payu laris rasambikala apa-apa ya dongane muga-muga sing kelahiran kene ora kelahiran kene lanang wadon gedhe cilik tuwa nom padha tiparing ana slamet le padha nyambut gawe pinarang gangsar tetanane iso pinaran tulus kan ana sambikala apa-apa ya mo ayo muga wae sing ala padha diguwang sing apik padha digoleki mlaku sing kepenak ya